Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban utawi komunitas ingkang begja rahayu ing tengahing brayat pasaman suci menapa dene ing masyarakat. Wungu dalem Gusti dados pengajeng-ajeng lan semangat enggal tumraping para murid anggenipun bangun pasamuan suci perdana. Injih menika paguyubaning murid-murid dalem ingkang pitados ing Gusti Yesus ingkang sampun kersa sangsara seda sinalip lan wungu mulya. Para murid ingkang nampi kasantosan lumantar pengalaman kebangkitan dadosaken para murid wangsul malih dumateng jatining kemuridan ingkang kautus martosaken kekeran kawilujengan dalem lan keraton dalem Gusti. Pancen anggenipun nampi pengalaman kebangkitan menika benten-benten waosan-waosan Injil ing dinten-dinten kapengker ngetingalake kados pundi pengalaman kebangkitan Maria Magdalena, lajeng murid Emmaus, lajeng murid 11 sanesipun sarta murid-murid ing papan sing beda-beda. Lan dinten menika Gusti Yesus kepareng ngatingal dumateng para murid dalem ingkang wangsul malih wonten ing padamelan lami golek iwak. Rikala para murid nembe pados ulam, pranyata Gusti Yesus ugi kersa lan kepareng ngatingali lan paring kasantosan. Kadangkala pikiran akal kula mancing golek iwak jala saged dados tanda kutip devosi. Merga para murid dalem menika ya kata-katae le nyambut gawe, le makarya pados ulam lan saking latar belakang keluarga nelayan. Saperangan dawuh dalem Gusti menika ya para murid didhawuhi golek iwak. Ning menika pikiran akal nggih, boten ateges lajeng awake dhewe kudu golek iwak utawa nggotane mancing. Nah menika ya boten sae. Temtu betahaken kawicaksanan wong naminipun pados ulam golek iwak mancing menika hobi. Boten sedaya tiyang hobi mancing. Kadangkala sing ora seneng mancing nek nonton wong mancing ora bisa tinemu nalar, mung lungguh pirang-pirang jam le oleh iwak ya ora sepira. Kadangkala mung boros wektu. Injil dinten menika nyariosaken kados pundi rikala para murid dalem pados ulam Gusti kersa ngatingal. Kados pundi cariyosipun, monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabeh kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 21 ayat 1 ngantos dumugi 51.
Nalika samono Gusti Yesus ngatingali para murid maneh ana ing pasisiring Telaga Tiberias. Kelakone mangkene, nalika samono Simon Petrus, Thomas kang karan Didimus, Natanael saka Kana ing Galilea lan anak-anake Zebedeus sarta murid loro liyane padha ngumpul. Simon Petrus kandha, "Aku arep golek iwak." Liyane mangsuli, "Aku melu." Banjur padha mangkat nunggang prau, nanging sewengi ora oleh apa-apa. Bareng wis esuk Gusti Yesus jumeneng ana ing pasisir, nanging para murid ora ngerti yen Gusti ngaru-aruhi pangandikane. "Wis padha oleh-olehan lawuh para sedulur?" atur wangsulane. "Boten angsal-angsalan." Gusti ngandika maneh, "Coba jalamu tibakno ing sisih tengening prau, mengko ra oleh. Jala ditibakake lan oleh iwak akeh banget nganti ora kuat narik." Murid kang kinasih Gusti banjur kandha marang Petrus, "Kae rak Gusti." Krungu tembung "kae Gusti", Simon Petrus sing prasasat ngliga nuli nganggo sandangan lan nyemplung ing banyu. Murid-murid liyane nututi nganggo prau karo narik jalane, awit wis ora adoh saka pasisir, mung kari watara 100 meter. Tekan ing pasisir, padha weruh iwak lan roti digarang ing mawa. Gusti Yesus ngandika, "Njupuka iwak oleh-olehane mau sawetara." Simon Petrus terus munggah prau lan narik jalane menyang daratan. Kebak iwak gedhe-gedhe 153 cacahe, ewadene jalane ora bedah. Gusti Yesus banjur ngandika, "Ayo padha sarapan." Para murid ora ana sing wani nyuwun priksa, "Panjenengan menika sinten?" awit wis padha ngerti yen Gusti Yesus nyelak lan mundhut roti diparingake para murid, samono uga iwake. Mangkono Gusti Yesus anggene ngatingali para murid sing kaping telune sakwise wungu saka seda. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madhangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, yen kula limbang-limbang waosan Injil dinten menika keraos sangat manusiawi. Anggenipun Gusti Yesus ngatingali para murid wonten ing pakaryan padintenan sing kala rumiyin dipun lampahi dening para murid dalem, jala iwak utawi pados ulam. Menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami bilih Gusti Yesus ingkang wungu menika boten kecencang dening papan utawi wektu utawi situasi tertentu. Ning pranyata Gusti Yesus ingkang wungu saged ngatingah wonten ing pundi papan ing wekdal menapa kemawon. Rikala Maria Magdalena dikatingali menika wonten ing pasarean. Rikala wanci esuk umun-umun, murid Emmaus cacah kalih dikatingali rikala badhe wangsul wonten ing desa asalipun Emmaus mudik, lan Gusti Yesus ngatingal wonten ing margi lan nyarengi anggenipun mudik. Gusti Yesus ugi kepareng ngatingal rikala para murid nembe jagongan ing griya utawi ing gereja ing komunitas. Lan dinten menika Gusti Yesus ngatingal rikala para murid sami nyambut damel wonten ing pinggiring telaga. Nah menika cara lan srana kados pundi Gusti Yesus ingkang wungu kepareng nunggil wonten ing gesangipun para murid. Lan kula panjenengan sami temtu pitados Gusti Yesus ingkang sampun wungu menika boten winates dening papan lan wekdal. Gusti Yesus ingkang wungu sampun ngatasi sedaya watesing kamanungsan lan kaalan dalem sansaya sumunar. Gusti sampun nguasani pati sarta ngawonaken saengga
papan lan wektu menika tumraping Gusti ora dadi perkara. Mila kula panjenengan sami anggenipun bangun gesang iman monggo tansah sadar lan peduli bilih Gusti Yesus kersa lan kepareng nenggani kula panjenengan wonten ing pundi papan wonten ing wanci menapa kemawon. Anggenipun kula panjenengan makarya utawi makempal utawi nggih nembe perjalanan. Lan kanthi kesadaran menika kula panjenengan mugi-mugi sansaya santosa iman kapitadosanipun, anggenipun mulyakaken asma dalem lan asung paseksen menggaing wungu dalem. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.